tandane ati kang urip sebab nur ilahiyah senajan sira ora bisa ningali krana kanjeling hijab krana kanjeling hijab sira yaiku sira susah krana kepatan ngamal-ngamal tongat lan sira ketun kandeng karo kesalahan kang sira lakoni. Dadi sira bunga banget sebab melakoni ngamal-ngamal kang bagus dan susah banget krono ngelakoni masyarakat kang mengkoniku nudra akan yang sirai kusna saking bongkang ahli iroja